Bismillahirrahmanirrahim. Sa'altuka rabbi sihatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdani wal ahli wal waladuh Gusti kula nyuwun manah jasad kang sehat sentausanipun badan putra garwa tuwin kerabat watula hayati fi kamal istiqamatin wa hifdhan minal i'jabi wal kibri wal hasad panjang yuswa sarana netapi istiqamah karkasa saking ujub sombong hasud wonten manah warizqan halalan wasi'an ghaira naqisin yakunu lana aunan ala manhajir rasyad nyuwun rizki halal jembar tanpa kekirangan kangge ngung ibadah ngambah margine pangeran wa'allimni ya fatahu ilman mubarakan yakudu ila ridwani wassabri wassadad nyuwun ilmu manfaat ingkang tansah kaberkahan ingkang nuntun dateng ridho sabar ugi kaleresan wa haqqaka arifni wa wafiq ilahi lil qiyami bihi fadlan wa judan ma'al madad datang hak panjenengan nyuwun dipun gamblangaken pitulung kangge saged ngamalaken wa arifni haqqal muslimina bi asrihi alayya wa wafiq lil qiyami alal abad ugi hakipun konco ingkang sami minulya kula saged anatabi kanthi sae tur sampurna bijahid nabi sallal ilahu wa sallama alaihi mawal hamdu lil ahad kanthi lantaran derajat nabi ingkang pungkasan sholawat salamugi lumintu saking pangeran amin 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 ya rabbal alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ingkang tansah kawula hormati para alim, ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, boten bosen-bosen anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun. Lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang suhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi ing akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Saderenge kawula matur kathah, monggo kita sareng-sareng kintu hadiah Fatihah ingkang pertama kagem Bapak Haji Ilyas ingkang kala wingi sampun tilar dunya, mugi-mugi husnul khotimah. Ingkang kaping kali inggih menika Al-Fatihah kagem Bapak Kuntoro. Bapakipun Pak Arif utawi Dan Arif, mugi-mugi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Saterasipun monggo kita sareng-sareng ndongaaken dumateng sederek-sederek kita ingkang saweg nindakaken haji ingkang kala wingi nembe mawon tindak saking Jogja, sebagian menika sampun dumugi teng Madinah. Khususipun dumateng guru kita sedaya nggih menika Gus Abror Dalah Ibu lan kagem Ibu Tasirah binti Nawireja saking Sudimara lan sedaya sederek ingkang sami tindak haji, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, pinaringan lancar, saged ngelampahi sunnah rukun wajibipun ibadah haji
lan angsal predikat haji ingkang mabrur mabrurah amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Monggo kita sareng-sareng nerasaken kitab Al-Isti'dad. Pengaosane kula menika mangke dipun selang-seling nggih. Ahad kula wingi ngaos napa kitab Safinah, ahad menika derek ngalap berkah ngaos kitab Al-Isti'dad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Tuba beja kemayangan liman kaduwe wong kana kang ana apa akluhu akaleman iku amiron kang nguwasani wa hawahu lan utawi hawa nafsune man iku asiron dadi tawanan wa wailun lan cilaka liman kaduwe wong kana kang ana apa hawahu hawa nafsune man iku amiron nguasani wa akluhu lan utawi akale man iku asiron dadi tawanan. Ingkang ngertosipun bejo sanget tumrap tiyang ingkang akalipun dados pemimpin lan hawa nafsunipun dados tawanan. Beja sanget tiyang ingkang akale menika dados pemimpin dumateng awak sekojur. Akale menika dados pemimpin. Napa-napa sing paling dipun utamakaken niki akalipun tenimbang hawa nafsunipun. Lan cilaka mencrit, cilaka banget. Tumrap tiyang ingkang hawa nafsunipun dados pemimpin lan akalipun dados tawanan. Nah menika wonten salah ketik nggih. Lan hawa nafsunipun dados tawanan menika dipun coret digentos akalipun dados tawanan. Lan kosok wangsulipun banget cilaka tumrap tiyang ingkang hawa nafsune menika dados pengarep dados pemimpin lan ngakale menika dados tawanan. Menawi badhe nglampahi napa-napa niki mboten dipikir riyin tapi ngageme hawa nafsu niki tiyang ingkang cilaka sanget. Sederek akal pikiran menika setengah saking agungipun peparing niki alhamdulillah kita sedaya dipun paringi akal sehat. Keranten akal sehat menika peparing ingkang luar biasa ingkang Allah Subhanahu wa taala paringaken dumateng kita sedaya menika. Lan hukume haram tiyang ingkang kerusak akalipun kados
tiang normal, tiang ingkang sehat akalipun. Lah kok akale dipun rusak? Contone kalih ngombean ingkang dipun larang, mabok. Tiang ingkang ngombean sing mboten sae kados mabok menika ngrusak akal. Akale sing waune sehat niki dipun rusak. Dirusak dados nggole berpikir menika mboten jernih. Kadang-kadang tiang ingkang mabok niki nglantur, ngawur. Mboten napa-napa niki dipikirlah sekarepe ki ambek. Nah niki hukume haram. Ngrusak akal pikiran. Nah mula monggo kita sarang-sarang bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kita taksih dipun paringi akal sehat. Alhamdulillah. Contonipun tiang ingkang mengedepankan akal daripada nafsu. Oke. Contohnya sing gampil-gampil mawon. Wonten ibu-ibu. Wonten ibu-ibu. Niki biasane menawi saweg senggang urusane mun beres doyo niki lenggah teng pojokan ruang tamu kalih ningali HP. Scroll aplikasi sing namine Shopee. Kayong mana napal niki ngono niki. Ningali kelambi sing kayong sae-sae scroll niki kayong mandan pati apik niki. Oh niki warna abang kayane kewes nggo kondangan. Nggih. Oh niki wonten seragam kayane menawi nggih plesir kayong. Lah menawi ibu menika nggih napa namine langkung mengedepankan akal niki mboten langsung ijik-ijik check out nggih mboten tapi napa dipikir rumiyin. Lah nggih ya teng lemantun nika pun numpuk kelambine nggih teksi sae menawi kula tumbas nggih mungkin malah sing lintune mboten keenggih nggih. Niki contoh sing paling gampil nggih. Akale dipun gunakaken kagem mikir sae dipun tumbas napa mboten. Lah mboten lah suka nggoliyane mawon. Padahal wonten kepenginan tapi kiambake langkung mengedepankan akalipun nggih. Kewalikane menawi mengedepankan hawa nafsune nggih. Niki mboten ngangge mikir niki Bu. Nggih, mboten ngangge mikir. Scroll apik kayong cocok hawa nafsune membara niki langsung check out. Mboten mikir jere teng lemantun niku numpuk-numpuk taksi saya niki mboten. Lah niku termasuk contoh napa namine ngagem akal utawi ngagem hawa nafsu. Lan taksih kathah contonipun nggih. Mangke dipun pados piyambak contoh niki nggih. Kathah sanget tiyang ingkang mengedepankan akalipun tenimbang hawa nafsunipun utawi tiang ingkang mengedepankan hawa nafsunipun tenimbang akalipun. Kila dipun aturaken ma utiya rajulun ba'dal imani billahi azza wa jalla khairan minal akli. Boten wonten perkawis ingkang dipun paringaken dumateng kawula sesampunipun iman dumateng Allah
ingkang langkung sae tenimbang akal. Allah Subhanahu wa taala maringi iman dumateng kita sedaya. Alhamdulillah. Lan perkawis ingkang sakbakdanipun menika paling sae Allah Subhanahu wa taala paringaken dumateng kita mboten sanes inggih menika namung akal. Dados sak sampune Allah maringaken iman niki mboten wonten perkawis ingkang langkung sae dipun paringaken dumateng hambanipun kejawi akalipun menungso. Dados saestu akal menika perkawis ingkang Allah Subhanahu wa taala maringaken dumateng tiyang ingkang iman lan tiyang ingkang dipun paringi akal menika mesti budi pekertine sae. Nggih. Agamine sae. Imane sae. Keranten napa? Keranten piyambake nggadahi akal. Dipun dawuhaken malih afdhalu ma u'tiyal ibadu fid dunya al aqlu wa afdalu ma u'tu fil akhirati ridwanullahi azza wa jal. Langkung utaminipun perkawis ingkang dipun paringaken dumateng para kawula wonten ing alam dunia menika akal pikiran, lan langkung utaminipun perkawis ingkang dipun paringaken dumateng para kawula wonten ing akhirat inggih menika ridhonipun Allah Ta'ala. Afdalu ma u'tiyal ibadu fid dunya al aqlu. Sing paling utama Allah maringaken dumateng kawulanipun wonten ing alam dunia, wonten ing dunia menika niki ingkang paling sae, ingkang paling sempurna Allah maringaken perkawis niki napa namine akal. Sing paling sae Allah maringaken dumateng kawula wonten ing dunia menika inggih akal. Lan perkawis ingkang paling sae ingkang Allah Subhanahu wa taala menika paringaken wonten ing akhirat inggih menika napa? Ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kawula panjenengan sedaya saged nggambaraken wonten ing alam dunia menika tiyang ingkang akalipun sehat kaliyan tiyang ingkang naudzubillah akalipun menika mboten sehat niki saged dipun bedakaken. Tiyang ingkang akale sehat menika saged berpikir, saged memilah, saged memilih pundi ingkang sae dipun lampahi lan pundi ingkang boten sae dipun lampahi. Niki keranten gadahi akal. Pundi ingkang saged dipun lampahi lan pundi ingkang haram dipun lampahi. Niki nggih keranten kita nggadahi akal. Nun sewu kados kita menika badhe mados ma'isyah utawi nafkah dumateng keluargi. Niki kedah ngagem akal. Niki kula sehari-harine kerja. Kula bingung badhe kerja napa. Tapi wong gadah akal gadahi napa? Akal. Lah kula mados pekerjaan sing kayong gampil-gampil mawon tapi
ingkang pekerjaan menika ngasilaken harta ingkang halal. Nggih. Lah niki saged dipun pikir kalian akal. Wonten tiyang sing penting oleh duit, mbuh halal mbuh haram orang ngurus. Nggih. Naudzubillahi min dzalik. Niki berarti tiyang kala wau dereng saged nggunakaken akal ingkang Allah Subhanahu wa taala paringaken dumateng tiyang kala wau. Kita terasakan gila lamma habata Adamu alaihi salamu ilal ardi atahu Jibrilu alaihi salam bi thalathati asya bid-dini wal aqli wa husnil khuluq faqala innallaha azza wa jalla yukhayyiruka fi wahidatin minats thalath ila akhirih. Sesampunipun Kanjeng Nabi Adam alaihi salam mandhap wonten ing alam dunia. Sesampune Nabi Adam menika dipun andhapaken wonten ing alam dunia, wonten ing swarga. Malaikat Jibril alaihi salam rawuh kanthi ngasta tigang perkawis. Lajeng malaikat Jibril menika mandhap saking langit turun wonten ing bumi kepanggih kaliyan Nabi Adam. Agami akal lan budi pekerti. Malaikat Jibril menika mbekta tigang perkawis ingkang badhe dipun tawaraken dumateng Nabi Adam. Ingkang pertama inggih menika nawaraken agami, ingkang kaping kalih menika nawaraken akal, lan kaping 3 inggih menika nawaraken budi pekerti. Sakterasipun malaikat Jibril alaihi salam dawuh, Allah taala dawuh supados panjenengan milih salah setunggal saking perkawis 3 menika. Lajeng malaikat Jibril dawuh, He Nabi Adam, kawula dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala supados nawaraken 3 perkawis niki. Monggo jenengan badhe milih ingkang pundi. Teras Kanjeng Nabi Adam alaihi salam milih akal. Nah, Nabi Adam nggih saking 3 perkawis, agama, akal, budi pekerti niki sing dipilih teng Nabi Adam inggih menika sing tengah-tengah. Napa? Akal. Ananging akhiripun tiga-tigane anderek dipun paringaken dumateng Kanjeng Nabi Adam kranten agami lan budi pekerti menika boten purun pisah saking akal. Terus barang Nabi Adam menika milih akal, malaikat Jibril maringaken kalih sing mboten dipilih. Barang Nabi Adam milih akal, malaikat Jibril, wahai Nabi Adam, niki kawula pasrahaken sedaya dumateng panjenengan. Agamane nggih tek paringaken, budi pekertine nggih dipun paringaken. Kranten napa? Kranten agama menika sangat-sangat membutuhkan akal, budi pekerti ugi mboten saged pisah kalian akal. Nah, mugi-mugi sedaya kula lan panjenengan menika dipun paringi akal ingkang saged napa namine migunakaken akal niki kalian semestine. Allahumma amin ya rabbal alamin. Saged nalar napa sing kedaih dipun nalar lan saged nalar napa ingkang perkawis ingkang kedaih mboten napa namine mboten sae dipun nalar nggih. Nah niki kagem masalah akal luar biasa nggih. Wong menungsa kalian hewan niki panjenengan niki Pak kalih gajah kuat sinten? Kuat gajah nggih.
panjenengan Pak kalih macan. Nggih, mlayune banter pundi? Macan. Nggih. Lah niki saking perbedaan menungsa lan hewan, sing paling mencolok niki keranten Allah Subhanahu wa taala maringaken akal dumateng menungsa. Menawi kuat-kuatan tah akeh hewan sing paling kuat. Menawi banter-banteran tah akeh hewan sing paling banter. Tapi nek masalah memikir masalah akal niki menungsa paling top, paling sae lan paling sempurna niki tiyang ingkang gadhahi akal. Dipun terasaken faidatun wonten sekedhik faidah niki. Qala Syekh Ahmad Ad-Daibari radhiyallahu anhu. Syekh Ahmad Ad-Daibari dawuh, wajadtu bi khattil ulama'i annasmahu ta'ala latif lahu arba'atu tasarif. Syekh Ahmad Ad-Daibari menika nemuaken sebagian tulisanipun ulama ingkang nyebataken asmane Allah Ta'ala ingkang arupi lafadz Al-Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Menika lahu arba'atu tasarif, nggadahi sekawan kegunaan. Lafadzipun asmanipun Allah ingkang arupi Al-Latif menika nggadahi sekawan kegunaan. Ingkang pertama wahya lijal birrizqi. Saged mendatangaken rezeki, narik rezeki. Ingkang kaping kalih wa qada'il hawaid, saged memenuhi sedaya hajatipun. Ingkang kaping 3 wa khalasil masjuni, saged mbebasaken tiyang saking tawanan utawi saking penjara. Menawi mboten salah kok dipenjara nggih niki ngatahaken ya Latif, ya Latif, ya Latif niki saged dipun bantu dening Allah Subhanahu wa taala kagem bebas. Lajeng wal istighfa'i an a'yunidz zulmah, saged mengelabui saking pandangane tiyang ingkang jahat dumateng kita. Nggih. Semisal kita gadah musuh, gadah napa? Musuh. Kula nek lewat mriku wedi niki. Keranten kula gadah musuh teng mriku. Nggih. Tapi keranten sampun ngaos ahadan, lah kula tek kendel-kendelaken maos napa? Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Niki saged mengelabui pandanganipun musuh. Dados musuh mboten saged ningali kita. Dados asmanipun Allah Ta'ala ingkang arupi ya Latif nggadahi sekawan kegunaan. Ingkang pertama saged narik rezeki, saged memenuhi hajat-hajat kita, saged mbebasaken tiyang ingkang boten salah nggih saking penjara utawi tahanan, lan saged mengelabui pandanganipun tiyang ingkang jahat. Wa qala As-Sayyidul Hasan Al-Basri, Imam Hasan Al-Basri inggih ngendika, innasmahu ta'ala latif la yura misluhu fi sur'ati tafrijil kurub. Asmanipun Allah Ta'ala ingkang arupi Al-Latif menika mboten ningali semisale sing saged paling banter kagem bebasaken kesusahan. Terus mboten wonten semisale, mboten wonten sing langkung cepet saking lafadz ya Latif kagem bebasaken kesusahan. Nah, mula niki kawula nate dipun ijazahi dening almarhum Bapak Muhammad Rifki Mustafa kagem maos ya Latif, ya Latif, ya Latif nggih. Setiap dinten kaping 100 nggih. Setiap dinten kaping 100. Monggo badhe sak ba'da subuh, monggo badhe ba'da duhur, monggo sing penting sak dinten menika maos kaping 100. Insyaallah napa ingkang kita main iki pelajari sedaya saged ndadosaken manfaat
dumateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Sing gadeh kesusahan mugi-mugi keranten lafat ya latif ya latif ya latif menika saged enggal-enggal dipun bebasaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan niki sampun mujarab para rawuh. Mbok panjenengan kepengin ngraosaken manfaatipun lafat ya latif mangke saged dipun amalaken. Sak dinten ping pinten? Ping 100. Ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif. Kagem ahli ahadan ingkang direktur Qah Tijani nggih menika inggih napa namine ngamalaken niki Asmaul Husna ingkang arupi ya latif. Kados saking kawula cekap semanten mugi-mugi ingkang sekedhik menika saged manfaat dumateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Lan dipangapunten mbok pilih kathah kelepatan saestu nyuwun agung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.